Ana. Mati ya? Mas, mic-nya mati, nggak mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh ya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya. Ya wes ya, wes. Ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Lah. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong keniker. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru Mas. Suwe ora ketemu, ketemu pisan I love you too. Waduh, keniker kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku, suwi lama nggak ketemu gak kamu. Mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu, salaman dulu. Kenapa? Salamane. Bagaimana kabarnya? Biasanya kalau Saliman nggak gitu. Lah gimana kalau Saliman? Yang di bawah tadi loh. Lah gimana kalau Saliman yang tadi? Gini-gini. Saya gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene lho. Piye ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah, piye toh? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Ah, tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus, ndang, karo ngomong ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan ya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh, ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah, alah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ono ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu. Injih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirobbilalamin, tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa, tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak-banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Oh, begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksude iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku gething aku. Malah KSWW. Apa kuwi KSWW? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming lho lambene. Oh ya, luar biasa. Pasuruan, Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh, nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Deal ya iki. Deal, setuju apa ora iki? Ya. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri ya toh. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki ya tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umum ning kene iki solawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri, yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Cek iso kompak ora agah aku ngono kuwi. Cek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Iso. Aku nyuwun mike agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madhok Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Oh, iso alamate anak soleh lho malan. Solawatan. Iya, solawat apa? Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar solawatan kok cium. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Upama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? Hah? Bedet. Iki gethingku iki angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok ndadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ha toh? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo adah duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei. Kok apa-apa Gus Ipul le. Mumpung ketemu beliaunya kok ya. Mumpung ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gedhe omahe Gus Ipul. Duit akeh nggone. Gus Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke. Oh lambene. Kok iso manuk gedhe manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tau roh. Urung tau. Urung tau roh. Ya ora maksudnya manuk ning nggone omah kae, Mas Akbar. Omah kutut, kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ah, lho, ora, ora, ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur eh. Manuk ning kurungan jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek Niken, Dek Niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa-apa. Iya. Pegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mike cekelene tak benakne sing bedat ngono lho. Rumangsaku kok eh. Piye piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari Boleh? ini. Gimana itu? Tiga ya, Mas Heru, heeh. Piro? Hah? Piro? Loro. Oh, gor loro kok pelit. Oh, loro. Pelit banget. Piro? Oh, tiga. Telu, ah, telu, telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya, tak pas. Aku ki nek ngepasne angel aku kadang-kadang. Ya weh. Wis poro kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok eh. Tiga, Mas Heru, ha, tiga ya. Ha, Ya. Aku minta penonton tiga orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, ha, ha. Nanti dikasih pertanyaan, dikasih Gambar pertanyaan. kita kok aku belum dikasih, gimana tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. Ha, ha. Tiga orang dari sana satu, dari sana satu, dari sana satu. Ayo langsung naik, ayo. Ah, langsung naik. Ah. Langsung naik dari sana belum? Ah, ah, ah. Ah, Ah, anak wes. kecil. Tiga, tiga, tiga orang, tiga orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Heeh, kok kono. Ayo maju langsung, maju langsung. Ayo. Heeh. Oh itu. Heeh. Nah. Ini salaman sik, Dik. Heeh. Salaman sik. Heeh. Di si Dik Niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu, perkenalan dulu. Baik, mic-nya dikasih, mic-nya. Heeh. Ayo Mike, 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 sinden, sinden. Mike dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu, sing kecil dulu. Heeh. Nah, perkenalan dulu, Dek. Heeh. Namanya siapa? Vino. Heh? Vino. Vino, Nggih. Berdiri aja wis suwe iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dik Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Aduh, Jumeneng ah, mawon jumeneng, Bapak. Jumeneng. Nggih, sugeng dalu, matur sembah nuwun. Heeh. Inggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. Lho, lho. SD. Kelas 5 SD. SD, heeh. Bedhek ana Pancasila, Pancasila. Pancasila. Ah, Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Heeh. Golek mikir. Mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. Ah. 1 2 3 wes hangus. Oh. Urung lambene urung mengok. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Nah. Diacak-acak neh. Ke sila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Heeh. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah. Oke. Kasih kaosnya. Kasih kaos, kaos. Ya, Ya. gitu. Ini. Buat ya. Aja didol ya, Le. Aja. Ini lek didolno payu 1 juta lah. Sekolahnya saya pinter ya. Nggih. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Heeh. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Oke. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Taman Asri Asri. itu mananya Purwosari? Oh, Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. Ya turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Ada Ya, Bang Jo deh. sudah. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Heeh. Inggih, waduh. Oh. Nggih, makasih. Ih, heeh. Anu. Iki adek sinten namine? Hei. Eh. Sing cewek sik, sing Oh, sing cewek sik. cewek. sing Sing cewek cewek. dulu. Sampun. Nggih, niki niki. Perkenalan Dek Niken ditanya. Rejek aku. Perkenalan namine sinten, Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya nggih. ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Nggih. Mboten ngefans kalih Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja. Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes, saiki bedhekane sing gampang wae, Dik Niken. Sampean. Heeh, tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku iso, Mas. Joro. Muhammad Raden Ayo. Akbar Al Syah Alam. Ayo jek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Moh aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Terus? Raden Muhammad Ha-ha. Akbar Syah Alam. Ah, Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Benar. Rumahku mana ta? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Dan di omahku. Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos, kaos, kaos. Ya iki, yo penak to. Wis to penak, penak. Heeh. Inggih. Makasih. Heeh. Yang terakhir. Ah. Selamat malam, Markus. Eh, sapa? Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Adoh-adoh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare, Cak? Waduh, Cak Surabaya rek. Adoh-adoh teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. Oh iya, nyusul nyusul Nyusul. nyusul Surabaya luar Keren. biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Ah, aku sing bedheki ya, Pak, ya. Go. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Ah, dukun bayine Surabaya sapa? Ate. Sak menika kathah, Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Iwak asin, sego goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Eh, Ya jajan. Ya, ada, Mas. Kuwi tuku terus bisuwi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, Ah. saking Surabaya gubung. Ah, ah. So, gini aja, Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Ah, papat kok ya diurutne penak men. Malih. Telu kurang telu. Kurang telu. Ah, Narodo. Narodo koyo adoh men. Togok. Eh, Togok karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni 7. Ah, oke, Ya, kasih sudah. Mas Heru. Heeh. Si tak foto Matur sih. sembah Oh iya. nuwun, Bapak. Allah. Allah. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Ah, nggih. Oh ya. Oh, kebablasan. Saliman wae sampai diting lho aku, Mas. Ah. Niki Gus Ipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Selama Oke. Gimana? Nek kate turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di TikTok ya. Ah. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nggih. Nah, berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Nggih. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Ah. Saya kagum lah, ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua. Amin. Bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Nah, tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat, Gus, untuk saya dan Mbak Niken. Ini muda-muda semua ya, sindene yo nom-nom, wareng-wareng gono nih yo nom-nom kabeh. Saya terus terang terharu gitu loh. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Nggih. Kenapa? Mboten. Ini terus nek nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini, Mas Akbar. Nggih, terus pundi, Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken, habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang, tapi tidak semua saya ngerti. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini Tentang kisah potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Nggih. Yang sudah digarap, gitu. Nggih. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Batik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setiawati. Tapi di sisi lain Batik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setiawati adiknya, tapi Batik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setiawati, karena pada intinya Batik Madrim dan Setiawati itu ada hubungan asmara. Nah, tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setiawati dan Batik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Iya. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Nah, mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Nggih. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sembah sekarang nuwun. tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang apa ya, populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Amin, Matur nuwun wis lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh, siap. Sampai selesai. Kula tunggu lho, Gus, menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dik Niken kula tunggu nggih, Gus Ipul. Nggih. Menawi anu, Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun? Beres, aman. Siap Ya. nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dik Niken nggih. Nggih, lanjut Nggih. Niken dulu. Cek Lagu yang lagi spiral, Dek. Spiral, viral, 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 viral. Lamunan, Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf. Ah, nggih. Gus Ipul, digarap musik Weben Meriah. Heeh. Siap. Lamunan nggih, Dek, untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju, maju gak apa-apa. Minta maju. Oh, Monggo, monggo. Maju. Los mawon, nggih. Los gol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo, monggo. Jane ning kene ya ketok. Ndak puas, ndak puas. Gak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon, Dik. Badhe nyawer to, Pak? Eh. Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki, gamelane bar iki musik wae. Heeh. Ya. Mi panuksmaning jajilanat sukertaning bawana. Layak to layak Kakang Nagaraja mesgul atine. Tinemune kaya ngono tumindakmu heh Naga Gini. Kae tak sawang Naga Gini lagi tumindak selingkuh karo Asmara kelawan ula tampar. Heh kula tampar bosen urip kowe. Tibani jemparing kelakon ilang nyawamu dening Sang Angling Darma kowe. Waduh. Ya turut-turut miturut anut sumarah mring Gusti. Ing waduh, ngaturaken panuwun dumateng Sang Prabu Angling Darma. Sampun paring pengayoman dhateng kula. Kula sanget boten nginten tinemunipun nista pakartining garwa kula punaga gini. Wani selingkuh lan ula liyane, ula tampar kurang ajar. Sampun Kakang, sedaya lelakon menika adile namung dilakoni. Sejatine ingkang nandhang reribet boten ngemungaken Kakang Nagaraja. Nanging kula pribadi Angling Darma sak menika inggih nembe nandhang pepeteng. Perkawis punapa sinuwun? Kula aturi paring dawuh sampun ngantos rikuh kang sarta pekewuh. Kakang, kula ngantos dumugi wonten madyaning alas bebedak saking kewan. Kula namung mituruti pamintanipun garwa kula pun Setyawati. Krana wiwit kaboyong dados garwa kula, Yayi Setyawati dereng saged ayem lan jenjem manahipun. Malah sak sampunipun dados garwa kula, ngantos sepriki Yayi Setyawati dereng nate ngladeni dhateng kula ing jejering garwa. Lajalah. Waduh sinuwun, langkung prayogi cobi dipun teliti kapribadenipun Yayi Setyawati. Awit paduka menika ratu kondang lan kuncara, dasar sugih tur wibawa ing sarira. Ewa semanten Setyawati boten purun ngladeni handika. Kula namung nyuwun pamuji saking paduka Kakang Nagaraja. Sinuwun, awit paduka menika sedulur sak peguron kalian kula, menapa purun kula paringi cekelan sinuwun. Cekelan napa Kakang? Wujudipun aji gineng utawi aji Sulaiman. Menika dayane paduka saged wawan pangandikan kalian saking kewan lan gegremet. Sak sampunipun kula paringi aji Sulaiman, kula atur enggal kondur wonten Praja Malawapati. Awit batin kula kraos boten sekeca. Nuwun inggih Kakang, kula aturi nampi aji Sulaiman menika sinuwun. Wes, saiki aku ora gagas bojoku. Arep bali ya karep arep minggat dudu urusanku. Saiki aku malah mesake marang nasibe Sang Angling Darma. Ratu Malawapati jebule nasibe padha karo aku. Yoh, gandeng Prabu Angling Darma wis bantu karo aku. Genti aku bakal bantu karo kowe Sang Prabu. Aku bakal bantu panjenenganmu nganggo caraku dhewe. Tak disiki lakumu tumuju negara Malawapati Sang Prabu. Jasriwut Purwati rawat wawati ing ngantos cumengklungen anggen kula nunggu Kakang, Kakang bathik madrim. Kangen manah kula kalian handika Kakang madrim. Bojomu ning ndi bojomu? Dalem. Bojomu ning ndi? Dateng alas beburon satu kewan. Janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged endha ngladeni sinuwun angling dharma. Lan wonten wanci ingkang mirunggan kagem srana cecaketan kalian panjenengan Kakang Madrim. Kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti. Aja ngono aku gelo aku. Mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu. Wah, tabuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak. Jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek. Nah. Nek ku nyawang apa kleru to? Lho, kae Ndoro Setyawati. Wah, ora apa. Lah kok ngono kelakuane? Wong wedok kendho kembenmu kowe. Laruta saking kutha Sakura kula yen tanamutusa Sansri ing sinuwun angling dharma aku bakal kandha. Aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurup marang basaku. Krana Sang Angling Dharma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman. Sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo. Cangkemmu guneman apa? Sinuwun panjenengan kraya-raya golek buron alas kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane. Nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine. Saya elek tembungmu. Kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono? Sumurupa Sang Angling Dharma. Bojomu ora tresnani panjenengan. Mergo bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe. Aja wong waton kandha kowe. Sing mbok karepke mesti patih batik Madrim. Kae ngono sedulure tuwa si Setyawati. Kowe mung sak kewan cecak aja ngenggokke barang bener. Oh, lah dituturi kok ngeyel. Mula dadi cecak ben ngerti tembung bener. tuntun lan tak dadekke cecak. Panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku Sang Prabu, merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandhangku. Wis iki sawangen bojomu kaya ngene iki rampung ana dhewe perkarane. Oh, Setyawati. Oh. Duh Gusti. Apa dosane Angling Darma? Bisa nemoni lakon kang kaya mangkene. Setan. Abote panandhang kaya wong mikul bumi. Lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Punika warnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane kang den adhep muhung uruping geni kang mangalat-alat kaya rambut banaspati, dasar den soki kalian mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat klamet latine Sang Manik Sutra tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak, langit ketutup pedhot ireng gembuleng katon peteng. Rembulan wis ora ngegro padange, mbarengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit lampahe suku geter saya abot nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa? Mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih perawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun manita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Mboten namung tresnanipun sedulur nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang. Awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes. Pinten-pinten dosa sampun kula sandhang. Kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama. Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakang Bathik Madrim. Kula damel wirang mung sak negara Malawapati. Nalika kula andun asmara kaliyan Kakang Madrim ing Tilamsari, konangan dening Prabu Angling Darma. Kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! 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 Kanjeng Rama. Yen nangis nangisi sapa kebacut tinggal mulai. Marang mula nira tangeh yen gelem bali. Ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala walaku wato nuruti lakone urip heman heman urip pisan nggutup lanang. Wonten lepat nyuwun ngapunten billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.